kilo nyoting. Oh, sampai peok kabar arek. Kebanteran pedah, Lur. Nyoting yo iki. Engko nyoba pedahku iki. Oke. Ya iki wis di bojo, tapi gurung brengo seno titik brengo. Lagi jokine ganti, Lur. Aku ge pedah iki, Lur. Saiki, Lur. Aku rada ado, Lur, Mbak. Mbak trail kale dalane bo. Masuk lur dalane iki pedae wong iki lur. Kawani banter-banter aku. Jalure lur. Es krim. Iki sarung tanganku, sarung tangane wong anu lho. Pekerja bangunan lho. Iki. Iki mencoba. Galur.